katinggal ugyo kumara wonteneng nadyaning korotamu kemarin silat kojo pengantri kali sampun hakim bu busono kasatrian milo lampahi puning sabang kaderaken arah-arahanipun wujuding turonggo ingkan hakim bu busono ingkan katinggal abyor mompyor pengantin monggo kaderaken sang subo manggut kelajengaken pengantas karyo ayo kek misbah juga merap dagang di nuju sang subuh menggolong lenggah ikin malih sang pidaning rojo
Tata tuh baris di misbah. Yorono, Yorene, seperti kau jodoh jeruk pawon ya. Oh tak giri, tak giri, tak giri. Maju, rontok maju sidik.
Rotu maju sini ben ketok irunge. Kita jaranku kita bawur piye cah. Biasanya jaranku gak tau gue kacamata nek kacamataan barang. Saya tak ijek ya. Oh ijek mripate jauh toh Mas. Siram lu. Ngombe obat. Wes ketemu pro kaset emang. Nomor tiga gak Mas ya? Gebyar gemelar cahayani seni jaranan tradisi lahura budaya. Ayo banter no sidik Mas. Ben menculat-menculat jarane. Ayo galak-galak terang jarane wajah. Jaran sing paling tenang ditaplak matane siji orang dalan karo dalan nge. Eh, caplak. Carane ganti maneh. Jaran sing kena ditumpaki ya iki. Weh, lah tumpakane kok kepenak banget. Iku jarane dhewe doan. Awis sak ono yaene iki lagi iki aku ngrasakno numpak jaran kok penake kaya ngene. Jaran sing kene wayu dhewe ya. Ayo pak, kantor rai pak. Wait.
besek besek. Ayo Rene ngebe. Bapak noleran jaran. Iku jarane wayah kawin iku jarane. Jaran iki tak njaluk bojo ta le cah. Rowok sitok ngene babise kaya dikeroyok wong telu kaya aku ngatasi. Weh, kampene jarane edal dhewe tekan kono. Thank you.
Ayo, kubeng abe, golek saweran. Sing buri-buri kono dik mesek, buri-buri kono. Matur sembah nuwun menika Mas Misbah minangka Subamanggala ugi pangombyong-pangombyong menika jaranan di Monik di Neli di Pesek ya. Matur sembah nuwun kemarin wonten Saswito saking kidagening laku saking keluarga geng